Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbah Santo, leres asmane? Mbah Sudeh. Sudeh Santo. Mbah Sudeh. Kecamatan Karangtengah, Pak. Mbah Sudeh Santo. Tertib sekali panjenengan badhe nembang napa badhe mau surat Yasin, Mbah? Badhe bawa caping gunung. Bawa caping gunung. Ngersake laras slendro napa laras pelok napa laras panjang, Mbah? Nanti gonggo mino, Pak. Wow, gonggo mino menika kendanganipun, Mbah Sudeh. Iya. Oh, slendro. Nggih. Pun gonggo mino. Nggih. Nanti bapak saya dijenglengnya nggak, Pak? Oh, boleh ya, boleh, boleh ya. Warat tak kemelinti iki ya, iyalah tidak ngapa-ngapa. Okay. Sebelumnya bapak semuanya ibunya ya disebut, saya orang bodoh, nanti kalau ada kekurangan saya minta maaf sebesar-besarnya. Tidak apa-apa ya. Tidak ya. Apa-apa ya, ya. Bahasa Inggrisnya no what yes. Yes, yes. Mudeng yes kita. Yes. Mudeng yes gaul iki, Mbah. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Wah, siap. Terima kasih. Sian. Luar biasa. Tapi saya bukan dagel, Pak. Oh, tidak apa-apa. Apa itu? Tamu. Tamu ya. Tamu ning tertib ngene iki. Siapa? Anu, dindingane pun di sana, jangan melihat sound sistemnya, nggih. Nah. Nano nano. Sampean seorang muslim ya. Sampean seorang muslim harus pakai bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Santo, santo. Saben bengi Jawa kosek-kosek ini ngeyel kok iki kok. Jenengan bawa sak jenglenge napa bawa tok napa jengleng tok? Nanti yang nyanyi pakai alat kondong. Ya. Nanti yang menyanyi ibu. Lah jenengan aja menari. Oh, karo jengleng. Bawa ya. Kali dibalik kali mumbul. Ya. Oh, iyalah ya, ya, kalau ya. Begitu manis. Ya. Yen belum diulangi. Oh, tidak cetak. Saben bengi Mbah Santo. Kembali lagi. Iya, kembali lagi ke laptop. Yes. Yes. Iyo, mangane karak iso muni yes. Saben bengi bawanya tuh yen memajang mongkaro janur kambang nembae weton lotak yo ben.
loro yai. Pakai alat kondo jalan. Bah, ayo ditungani sik. Panas. Sampan mumbul tuh enggak apa-apa, tapi kan hati saya sumelang, Mbah. Mergone anggar sampan mumbul ki sendale mak ngop ngono ki. Panas. Tian. Janine wis Mbah. Parian. Duwur lemu. Dek lemu, dhuwur lemu. Penyanyine lemu, lemu kabye. Jangan koro. Cantik kabye. Badute ya bagus. Tenan iki ra wong tok tak biacok tenan iki kok. Kulo tak parikan. Jangan koro. Di santen kelopo Mbah Sonto mugi panjang yuswa. Yes, terima kasih banyak. Alalah, wong mangane gendar pecel kok muni yes iki. Oke, Mbah Sonto, berarti jenenge tuwa-tuwane klobot dhuwur tuwa ngeser sisa modot ngene iki. Panas udan aling-aling capek gunung. Ayo reapa? Reo kan? Koncor atau omongi. Lah ngopo? Dek Citra siapa? Siapa Dek Duka? Siapa Dek? Siapa? Dayu. Dek Dayu. Jawil Pak. Pak, sonek tewek aja ngono kuwi lho, Pak. Aku ngelih, kuwi nek ora koncor atau omongi ta. Sonek tewek aja ngono kuwi lho, Pak. Sini-sini anake. Hebat, hebat. Lihat. Pak, seneng. Seneng ngono. Gareng, piyai sepo mbok ketolanan. Semangate lho. Sepo mbok ketolanan. Semangate lho. Wah, jan kaya kucing mlebu pawon saiki. Oh, yo Mbah Sonto nek kaya uset-uset wajan. Seneng tenan aku karo Mbah Sonto iki. Jenenganmu maringi bebungah niki nggih jenengan tondo terima kasih kanca-kanca kangge jenengan, Mbah, nggih. Panjang yuswa sing awet sing momong putra wayah. Amin. Senang. Yes. Nadian. Ampun. Nadian wadon. Sarta sing meri. Yut pas yut disu mane banyu bening. Ayo kendange kok mino. Mbak Santo beksa. Sing nyanyi Mbak Indri,
Mbak Sonto beksa kali Mas Gareng nggih. Yuk, gonggo mino sing dikersake. Dek zaman perjuang. Sing arep benak, sing arep benake piye? Lah piye? Wong sing benike ra bener. Lho, gonjing. Iki omongan apa to, Mas? Omongan kok top song ngene iki dadi piye to? Ora. Basa Inggris. Inggris kok aneh men. Yes. Yes. Basa Inggris pin. Aliopju. Aliop. Andane kok lho aku cinta padamu iki nek basa Inggris lah I love you. I love you. Tekan karang tengah dadi I love you. Mergo adoh kuwi mau kok ya. Jane lek. Joget mele Mbah Santo. Panjenengan makarya menapa Mbah? Oh alhamdulillah. Mugi subur makmur kang tinandur hasilnya melimpah kathah nggih. Amin. Nanduripun napa Mbah? Cengkeh. Cengkeh. Melinjau, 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 melinjau kok melinjau, kuning, jahe, tuwe are jan, ngono melinjau, dan lain-lain, apa itu? Halo, mumpuni pak, okay. Mumpuni nopo-nopo ditandur, sepenting penting orang nandur masalah, ya. Yang penting orang hidup setia kepada bangsa pak. Sip. Lah ini. Apa? I love you. I love you. Ayo, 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 ayo. I love you, Santa. Sekar bisa nyawang, nyawang, nyawang. Gunung desa, gunung desa dadi rejo. Dene nora, nora, nora Hey!
masih lagi. Cokor pisang.